lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun leh nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mecucu. Emanan paras bagusmu beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Du sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake bekepiye carane. Ayo so ayo ayo ora bakal sayang ora bakal kaya senajan kahanane bukrah. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani le saben dina. Special SBN. final ya. Terima kasih. Saya Bro Audio terima kasih. Saleh matur nuwun. Cintaku mbak ya sampun lenesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mecucu. Emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayang ora bakal kaya senajan kahanane bukrah. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani le saben dina. Ayo goyang goyang.